lajeng pesen Pak Ganjar wingin wonten nginggil petani mriki dipikirke pupuke Pak. Waalaikumsalam. Asih. Asih. Aja milih mergo dhuwit lho titeni lho. Ya. Kan ngeten to Bu, kadang milih mergo dhuwit, nek iso milih mergo kinerjane sing apik, pribadine sing apik. Iya. Karena pokoknya aku ya aku to. Ya, alhamdulillah. Den beti rumah. Iya. Ini Pak Sidene ke Pak Ganjar, Mbak. Iya, Pak. Terus Pak Jejeni lho, Pak. Iya. Amin. Amin, Mbak. Pokoknya prihatin kabeh. Tokone nek mboten cuki. Lah, Pak. Jenengan resmi. Lah dereng ndang. Jenengan ndang jare lagi anu. Anu. Lagi piknik jare. Ajeng pesen Pak Ganjar. Wingine wonten nginggil petani mriki dipikirke pupuke, Pak. Lah pupuke sak Indonesia kurang ya. Tambahi jumlahe. Iki nggih, tambahi jumlahe. Loro penggunaane kudu berimbang. Ben ora nggih, soal subsidi. Seprapat bau ini namung setas tunggal, Korea tunggal, Pancas tunggal. Sing langka napa? Niku walah sedaya, Pak. Sedaya langka. Susah pada pupuk teng mriki. Sing subsidi sing langka. Nggih subsidi nggih. Nembe metal men regine awis. Subsidi regine awis, subsidi regine aja. Lah, ngurus kartu tani nggih mboten saged medal. Mboten. Pun kalih tahun mboten saged medal. Mboten niku. Pupuk pupuk niku angel apa gampang? Pupuk siapa? Pupuk enten apa mboten? Enten tapi ditumbas mboten angsal. Ditumbas mboten angsal. Nggih. Dalane apa? Alasane mboten gadah kartu tani. Tumbas mamas tunggal, mau ketemu bayar. Subsidi apa sih non subsidi? Subsidi Pak. Kulo regine manut tapi mboten angsal. Karena tidak punya kartu tani. Oh. Dan DKK-ne nyusune pripun? Duka. Lah kan duka lho. Lah ini kan mulai lu gapotan atau mboten? Kulo kan urusane kelompok mriki. Kartu tani pun kali tahun dereng saged dadah. Kon tahun kelompok tani. Baru ya to. Betul kartu KK kali fotokopi KTP. Jenengan anu sawai-sawai dhewe? Nggih, mriki. Milih. Nen. Mboten sawai-sawai dhewe apa sawai e? Hak milih, Pak. Ngene jenengan dhewe didaftarke. Nggih. Pok tani napa? Mboten paham niku. Oh, mboten melu pok tan.
Kelompok tani betul ya. Oh, kelompok tani mriki. Kelompok tani kewanan. Sini, Pak. Kelompok tani iki sing Pak. Salah sebangan acara ora mung kali, Pak. Padahal sebangan menggunakan pupuk ora sebenarnya, Pak. Nggih. Okay. Boten langsung dekat sik. Jenengan melu kelompok tani mboten? Lah itu mote kliwonan mriki kula. Jenengan melu? Tumut. Lah pas nyusun RDK kan dereng napa mboten? Lah nggih, pun rapate teng nggen kelompok mriki. Nggih, pas nyusun RDK kan dereng. Mboten RDK kan mboten ngertos. Tani iki ngerti lho RDK. RDK apa, Dik? Mboten ngertos. Lah niki nawung sekolah nawung SD. Lho aku iki tekan RDK kae sing ngandani petani kok malah. RDK kan nopo, Mbak? Sertifikat mboten, Mbok. Numpuk. Kok lho ada ajeng usul pupuk nika lho. Kan dicatet diri entar jumlahe. Niki pun numpuk. Pun numpuk ten kelompok mriki kula. KTP, Pak. Rencana kebutuhan nopo? Oh, rencana kebutuhan apa, Mbak? RDK niki. Rencana di sini kebutuhan kelompok. Lah iki aku sing ngajari petani malah. Ini masalahnya ngoten, Pak. Pupuk sulit niku karena satu petani sok mboten gadah kartu tani. Margi sawah belian tahunan. Oh. Nah, kontrak. Pengkale memang pemupukan di sini menurut dari Dinas Pertanian itu masih kurang. Kurang apa? Dosisnya itu kan kurang kalau petani yang melaksanakan. Dosisnya kurang. Nggih. Oh, nah itu. Terus dadose kan akhire tumbas pupuk ingkang subsidi itu kan tetap kirang to niku. Lah akhire kan tumbas pupuk non subsidi. Non subsidi. Nggih. Lah niku regine kan nggih awis. Nggih awis kan. Nggih, lipat dua kali. Itu. Kita sebuahnya petani pertama pupuk niku. Lah nek arep petani subsidi kan subsidi niku ping dikurangi. Nggih. Iki kira-kira ngeten iki. Nek petani 10 subsidi 10 bagine piye? Petani 10 jumlahe, subsidi ne cacahe 10, bagine piye? Kong siji entuk pira? Satu. Hah? Siji. Nek sakniki subsidine niku dilongi petanine 10 subsidi ne ming 5 bagine piye? Paro. Lah terus sing separo piye? Lah niku sakniki kondisine sakniki. Ya iya. Kita mulane kok wau ya iso ditambahi jumlah pupuk. Ning karo penyuluh, karo penyuluh pemupukane kudu berimbang. Soalnya nek mboten diatur niku mengke sing ora entuk subsidi tukune subsidi. Regane padha napa mboten? Mboten. Lah nek tukune non subsidi antuk tukune subsidi terus kemudian tukune oke toh? Didol sing nanggone subsidi non subsidi. Lah ya badi toh? Lah niku subsidi. Mulane jenengan ku didata di petani pemilih, di petani guru tani nggih. Jajane sing durepe melih niku KUD mawon. Bener ya, Bu? KUD singkatane opo? Nah. Nek KUD ngertos nggih? Sate mireng to? Apa nih? Napa nih? Singkatane kok mboten. Nggih, kira-kira mawon KUD niku napa mboten? Tahu-tahu krungu nggih. Fungsine napa fungsine? Koperasi. Jenis koperasi ini tentu. Oh, koperasi. Terus itu tugasnya nopo koperasi ini? Nah, koperasi nopo mboten ate nyukani nopo setubasnya berkumpul-kumpulnya tentu. Oh, itu bener, setubasnya berkumpul-kumpul. Berarti, dengan petani kumpul dari sisi gak koperasi. Koperasi ini bisa. Tugasnya nopo koperasi ini punya diakir kumpul. Tinggi sinten tinggu petani. Bener. Petani utang entuk. Bayar kapan ya, Armen? Bayar. Ayo, Kang Sudino. Ben dhisik apa utang pupuke pira, jarate panenmu pira? Ya ta dadi duwite pira? Kan tak duwe apa tak gabah. Di koperasi. Besok dados pilihan kula Pak Presiden.
rakyat masyarakat Kliwonan, petani, ucu-ucu Pak, nyuwun pangapunten. Nyuwun bantuan sida. Sumur air dalam itu lho Pak. Dadi kan sing tengah-tengah. Nggih, sibeli regane piro? Sing ageng kok. Iya, wis apa Pak. Nggih, kurang langkung nika pengeburan niku 60 niku pengeburan niku belum niku nyala. 60 apa? Enggak enak ah. Aku baru ngebleske 12 juta lho. Niku sing alit dik nggih. 30-an. Ya pirang langkung ya jundut. Pokoke sing niku Bapak, sing 3 dim. 3 dim. Nggih. Lah pinten niku regane biasane? Biasane niku nek sing kala sampe 100 ora? Mboten ngantos. Niku sing ketan kan sak area mila siji nyepon nyandak. Mboten nyandak. Niku rak nggih ngeten Bu, anu Bapak, pun Bapak dados nyuwun bantuan sibe mengke pengatur nyuwun Bapak Lurah. Ngapane niku namung niku Pak rekam. Lha nggih to Pak. Mahal Pak kerja. Lha kula niku duwe kanca. Nggih. Niku ngurusi gaweke banyu warga. Nggih. Enten sing gaweke omah ngoten niku sosok nek pas lagi udele rada botong nggih wangi. Nah ini berarti nembe mboten godhong niki berarti. Wis saged niku mengki ya tak omong gesek niku sing dok senenge mbangun mudul kowe jek duwe program sibel apa ora ngono. Rumane malah sebel. Lho dadi ngeten Bapak Ibu bantuan. Ketuane sapa ketua kelompok? Kebanyakan sapa kelompok? Ketuane kelompok abadi jing kampung kusuk kelompok. Jenengan apa? Jenengan dadi apa? Nggih petani Pak. Melu kelompok ni gu. Iya. Kena di barunya yang mesti metu banyu ni. Iya. Ada sendiri untuk ngecek. Oh, boleh sih. Ento enggak mas? Kalau dari CSR bantu kayak gini itu. Bisa. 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 Aduh. Pak Ento. Pak Ento. Pak Ibu matur nuwun nggih. Tantangannya sehat kabeh nggih. Oke. Oh, bakal nang sak dalan. Eh. Ana, Bang. Ya, terus, Bang. Ya, Bu. Ya.